Sugiono. Sugeng dalu Pak Sigit. Sugeng dalu ki Kang Mas Dumilan saha sugeng dalu katur para sutresna budaya. Nggih. Ugi katur Bapak Wajiono. Assalamualaikum sugeng dalu Pak Haji. Nggih, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Niki menawi bareng kula badhe Menapa? Barian suwe ora jamu pisan godhong napa ning Mas Dumiran? Godhong telo. Suwe ora jamu Pisan nek godhong telo kuwi apa malah? godhong napa? Godhong lumbu. Godhong lumbu. Gatel. Pripun tegese? Suwe ora temu pisan kok saya mendak lemur. Inggih kasinggihan. Kaya godhong lumbu. Kasinggihan nggih para kadang kula sawetawis wekdal kula mboten nderek nyawiji karena napa mbok pilih karena mila yuswa menika kaya kala mangsane iki dipeksa awak ki ora gelem ngaten Bapak Sigit. Dados nggih nyuwun pangapunten sawetawis wekdal. Umure wis gak las-lasan. Nggih las-lasan. Inggih kedlarung anggenipun sami kekujengan para kadang. Wonten ing dalu menika ing samangke badhe ngrembak babagan prastawa gati ingkang nembe kewala dumadi wonten ing bumi Nuswantara mliginipun nggih Bapak Sigit kepara saindenging bawana. Kula tak bedhek. Nggih, menapa menika? Kala wingi para umat Kristiani Nah, kita nggih. sami merayakan hari besar Paskah inggih. Yen ngaten dalu menika lajeng ira-iranipun menika nderek mangayu bagya prastawa gati ingkang nembe dumadi nggih menika dinten agung Paskah. Namung Ini langkung sairi dipun bikak mas. Saderengipun dipun bikak rumiyin ngaten nggih. Kula samentawis mboten bikak menawi tanpa tek mbok pilih lajeng mangke mboten badhe kecekel menika. Para kadang saderengipun katerasaken menapa ingkang kula aturaken kala wau gayut kalian mengeti dinten Paskah. Kinarya murwakani menika sekar mijil katur panjenengan sedaya. Sugeng dalu sugeng nyawiji lan sugeng midhangetaken. Drenging nala nyuwun mring Hyang Widi mugi karayan ambrih kasembatan ing setyane nguri-uri kabudayan Jawi maca patanenggih tuturipun menika padha ingkang sepisan kula terasaken padha kalih. Monggo samya agung ing pamuji konjo ing yang manon den reksa kengit jim setan
godane Allah zat kang moho welas asih maca pat puniki bisa rahayu mekaten Bapak Sigit tembang pambuka ngaten para kadang bilih sampun kapurwakan kanthi kalih pada sekar mijil salajengipun kala wau Inggih gayut kalian irah-irahan dinten Paskah. nggih Keleres dinten menika ana tamu. oh ngaten Nggih. yen ngaten Tamu ingkang rawuh menika mewakili para kadang saking Stasi Emmanuel Ngawen. menika ing samangke kinarya paranpara utawi narasumber nggih Saha ingkang nyekaraken. wah prayogi sanget Ngaten menika. ketingalipun mbok bilih piyantunipun sampun wonten ngajeng pun aturi mlebet kemawon cobi Lah wong mobile kae wis sak plorot-plorot. pun aturi mlebet kemawon Mbak Haji monggo Ngaten menika. mbok bilih sampun wonten ngajeng kan Monggo. Inggih sajake wis rawuh ya. nah monggo monggo Kula nuwun. nah nggih monggo monggo nah mau nak tenan Walak tenan. Monggo, monggo, monggo monggo Pak Buti nah monggo monggo sugeng Pak Buti nggih pangestu monggo monggo lenggahipun monggo Temenanan iki Bapak Budi Yuwono. Monggo monggo Pak pun monggo lenggahipun sawetawis suk-sukan nggih Pak nggih Mboten menapa-menapa Pak. ah menika sugeng Mbah Lah, niki batik. Ah, monggo monggo batik. oh nggih prayogi Nggih. Bekne geneni nganu badek. Monggo. Ah, nggih nggih sasampunipun sawetawis aso napas nggih Bapak Budi monggo purun sekecakaken Matur nuwun. ing samangke tumuli monggo sami wawan Rembag kados pundi ing samangke anggenipun badhe ing Rembag babagan pengetan utawi mangayu bagya hari Paskah menika ning saderengipun ayo Nggih. kudu mbagekke. nggih mbagekke Lah nggih, anggenipun rawuh sami dipun paringi kanugrahan wilujeng ta. Nggih, pangasunipun Batik lak ya wilujeng. menika Bapak Budi Yuwono lajeng kalian Mbah Tikno menika ingkang samangke badhe sesarengan kula lan para kadang ingkang wonten ing dalem ingkang dalu menika sampun kepareng nyawiji badhe ngaturaken gayut kalian mangayu bagya dinten Paskah. Giaran arum dalu menika ugi kagiaraken lumantar streaming panjenengan ing samangke saged madosi nutul-nutul nggih wonten ing Gemilang FM official ngaten. Parantine panjenengan badhe nyawiji ing samangke dipun tenggo para kadang mbok bilih ing samangke badhe paring panyaruwe utawi badhe senggol-senggol kadang sanesipun menika saged panjenengan nutul nomoripun menika 081 578 968 968 nggih Jajal diambali alon-alon. 081 Nggih. 578 968 kaping kalih. Kali. Ora ketung mung kirim-kirim Nah, salam. nggih salam. Kirim salam ing antawisipun stasi setunggal kalian Nggih, stasi prayogi sanesipun. Utawi kadang kalian mitranipun. Yen ngaten Bapak Sigit kinarya ngemeni wekdal mila sawetahipun wekdal kula aturaken Bapak Budi Yuwono lan Simbah Tik monggo lan Bapak Sigit monggo. Ah menika sajake ya perlu nepangaken. Nah, menika penting Menika sangat. para miyarsi, para sutresna budaya lah menika kok ya gawe iki sapa to kok ana piyayi bagus terus gagah sing siji wis tuwa ya wis rada suda rungu.
Monggo dipun tepangaken rumiyin. Inggih, Bapak Sigit matur nuwun. Kalian para kadang ingkang mresani menika rak kersanipun tepang Oh, Bapak nggih, Budi. nggih. Kathah sanget menika. Nggih para kadang Sutresna Budaya nepangaken bilih. Kula nami Budi Yuwana Nggih. anggenipun gegriya wonten dusun Jambean, Nggih jambian. Desa Menayu, Kecamatan Muntilan. Nggih nggih. saged kemawon namung Warga mriki. inggih warga mriki namung gangsal 11 menit saking radio Lajeng panjenengan lak anggenipun rawuh menika ugi makili para umat sanesipun Inggih, inggih saking leres nggih. kalau wau stasi Emmanuel Ngawen. Emmanuel mawi santo napa mboten? Saged Santo Emmanuel menika. Stasi Santo Santo Emmanuel Ngawen. Ngawen. Menika kalebet wonten ing paroki Santo Antonius Padua Muntilan. Muntilan. Inggih. Ngene. Tesih klebet wonten Pasturanipun ing nggih. Muntilan. Nggih. Menawi mbah sing menika mbah sinten? Mbah Tekno. Ya. Mbah Tekno. Nggih. Ya saka Ngawen. Inggih. Menawa kalebet wonten wilayah lingkungan Sokorini Inggih. ingkang paling kidul sak pinggir Praga. Soko. Inggih. Sagung para Sutresna Budaya, langkung-langkung para warga stasi Santo Emmanuel, ugi para warga paroki Santo Antonius Padua Antonius Muntilan. Muntilan nggih lan sedaya kemawon para sedulur-sedulur Kristiani nggih Nggih. menika badhe ngaturaken satunggaling prastawa ingkang dipun kemas lumantar Sekar Macapat. Dene sekaripun sekar menapa? Sekar menapa, Mbah? Musang ngajeng kiambak Mas Kumambang. Mas Kumambang. Mangke kalajengaken megatro monggo jeneng ingkang pungkasan saged mangih mijil. Oh, monggo Gambaraken- sinten ingkang badhe nyekar? Ah nggih. Pak Budi Rumiyin mbok pilih monggo. Kula namung badhe ngabaraken kabingan Oh, rumiyin nggih. lajeng panjenenganipun ingkang murwakani. Oh nggih, nggih. Nggih, matur nuwun sanget. Piyai sepuh iki padatan sok ngemong. Kabar bunga ing tanah Jawi kabungkur kang sinebar dening Gusti lantaran sang rasur luhur ing Muntilan Rama panlit woh pengandel biar samangko Nggih. Rama Pandit. Pandit jaman rumiyin anggenipun wiwit menapa melampahipun kegiatan-kegiatan pastoral saha kegiatan-kegiatan ekaristi sampun wonten nggih Nggih, lumantar Rama Pandit ingkang nalika semanten ugi ndayani para warga wonten ing Kalibawang Nggih, Gendang nggih, Sora leres. lumantar Bapak Sari Kromo. Kromo. Barnabas Sari Kromo. Nggih, nggih. Supados mangke langkung terang badhe dipun lajengaken mawi sekar. Sekaripun menapa? Menika megatruh Megatruh. laras pelok Mas patet Kumambang riyen. barang. Oh, Mas Kumambang Mas rumiyin. Kumambang rumiyin. Nggih. Oh, nggih, nggih. Ayo manut wong karo penggedene kok. Ayo ra apa-apa karang. Nggih. Menika Bapak Sikit lan Bapak Jumiran menawi. Nggih, mangke. Mugi-mugi wekdalipun cekap Pak Budi. Nggih, nggih. Monggo. Sekaripun Mas Kumambang. Mas Kumambang. nggih. Larasipun Laras pelok patet 6. pelok padet Nggih. 6. Sagung para pamiarsi, Mas Kumambang laras pelok padet 6 lumantar Bapak Budi Yuwono. Nggih. Semoga sugeng midhangetaken. Nyuwun pangaksami mbok bilih radi
taksih ra diserak-serak sawetawis. Sampun, mesti sekecom. Bareng Gusti wus rampung angandikani amedhar wacana nuli waleh miyang murid apa kang bakal lumampah rong dina maneh Paskah sira mangerti putraning manungsa bakal leka hukum saleh nebus dosaning manungsa dek semono para imam agung sami ing dalem kaipas lan pinituwaning jalmi padha nglumpuk rerembugan kang dirembuk nggone bakal nyekel Gusti kanthi angupaya cara sandi anyedani nyingkiri dina riyaya ing kono salah sawijining rolas murid Iskariot Yudas age lunga ngarsi mring pro imam agung saharta ature myang pro imam agung sayekti kawula menika kaparingana sembule yen Sri Yesus kula citra mring Yudas pro imam agung weweh duit 30 perak
ngulir budi ngulungake Gusti tega Gusti banjur ngandika nyang pramurid kandhaku sanyata marang sira kabeh iki salah siji bakal citra ingsun bakal diulungake yang pati sedih kang rinasa angles kagawa jroning dias para murid nyuwun pirsa sinten antawisipun kula Gusti Gusti angandika kang bareng lan ingsun iki tangane mlebu ambengan iku kang bakal ngulungake mami putraning manungsa kaya ingkang Gusti nulis bilai bakal kasangga bilai wong kang gawe marganing pati putraning manungsa kaulungake drengki ora lair prayoga Yudas ingkang ngulungake Yesus matur kacipuan rak sanes kula ta rabi wus ngarani dhewe sira Sekar ki nek cethu ngono ki. Le ngarani nggih. kepiye? Nah, Swara nggih. singkong apa? Swanten ingkang
laras. Laras. Dipun mirengaken cetha. sekeca nggih. Namung semanten Bapak Sigit, kala wau rak sampun dipun aturaken Mas Kumambang kepara wonten 13 pada. 13 pot. Ingkang sampun dipun sekaraken dening panjenenganipun Bapak Budi Yuwono. Lak dereng dam ta. Saestunipun cakepan menika sampun cetha sanget. Namung badhe langkung cetha malih menawi lajeng dipun wedharaken. Menapa to ingkang dipun kersakaken Sekar Mas Kumambang menika. Tak suwunke Ha, prayogi monggo. Mbah Tek. Kok iki sing dikandel iki kok Yudas Iskariot kuwi Nah. sapa? Yudas menika antawisipun ugi tunggalipun murid Yesus sing jangkepipun kalih welas. Oh, nggih, murid nggih. Inggih. Kok nang kene dikandel iki teke napa Yudas Iskariot? Nah, merga menika Yudas menika sampun kalebetan setan. Setan sampun mangsul wonten ing Inggih. Yudas. Mila Yudas Iskariot lajeng rerembagan kalian para imam ing Parisi badhe nyidrani Gusti. Nggih, matur nuwun. Bapak Budi, Nggih, saestu menika pancen kabeh ki nganggo lantaran nggih. Leres. Mongko lantaran kuwi pancen wis diatur Inggih, dening inggih. pangeran nggih. Inggih, leres. Yen Yudas Iskariot kuwi njuk cidra. Cidra Nggih. kanthi lantaran napa ya? Apa ku jenenge? Menjual apa pripun niku? Nggih, Menjual nyati Gusti menika kanthi regi menika sekawan dosa 30. Nggih, 3 dosa perak utawi dinar. ning Ngaten arep menika. kepengin entuk 30 dinar Nggih. ngedol utawa nek cara mbiyen ki ya mata-mata. Nggih, nggih. Mata-mata ingkang tundhone lajeng ndamel Sri Yesus menika lajeng badhe dipun cepeng dening pamarentah Nggih. zaman semanten. Semanten, nggih, nggih. Ning menika nalika semanten para murid nembe kempal nggih. Menika nembe kempal bojona Pekasan. Dados menika dipun pengeti mawi wonten ing gereja menika kemis putih. Kemis putih. Menika nggih. Nek mboten klentu Pak Budi wonten dinten Kemis Putih menika Sri Yesus senajan menika nalika semanten dipun unggul-unggulaken Subya, nggih. dipun subya-subya Nggih. dipapanke nggon papan sing paling terhormat Nggih. ning kok kersa mijiki sikile para murid-murid. Niku karepe pripun, Pak? Nggih. Dados Gusti menika paring tulodo bab gesang ingkang prasaja. Inggih menika dados juru ladi sesami. Ngaten. Kanthi mijiki para rasul cacah 12 menika piyambakipun badhe nggigah manahipun para rasul supaya tiru-tiru iki lho aku nuladani nggih. leladi marang pepadha kanthi andhap asor mijiki pepadha leladi pepadha Nggih. ngaten menika. Monggo nek murid ki lak ya pangkate sak ngisore. Leres inggih nggih. Oh, ning kok kersa mijiki sing derajate sak ngisore. Inggih Kuwi inggih. tuladha sing awake dhewe kudu digatekke patuladan bab menapa menika bab melayani. Inggih. Napa Leladi. leladi. Inggih. Leladi ki melayani. Panjenengan menika kala mangsanipun anggenipun ngendika kok ya iso sok kesasar susuh. Ha tujune ana Pak Budi. Ana sing benerke ngaten lho menika. Sing jenenge melayani ki biasane ya batur utawa abdi nglayani bendara Inggih, nggih. Ha ning iki kok kuwalik. Bendara nglayani batur. Inggih, Iku kados inggih. pundi menika? Dados menika kangge mbikak manahipun panjenengan lan kathah kula ugi sang kathahing tiyang iki lho sanadyanto putraning manungsa utawi putrane Allah menika kok iya ngrucat kealahanipun dados
Juruladi. Yen ngaten upaminipun lajeng dipun cakaken wonten ing jaman samenika upaminipun para tetiyang ingkang kagungan panguwaos utawi para penggedhe menika lajeng boten dak siya dhateng para-para ingkang kepara namung kawula alit ingkang tansah nandhang kekirangan utawi lan sanes-sanesipun menika boten kenging lajeng basa kasaripun sakwiyah-wiyah ngaten. Inggih leres. Leres menika. Inggih leres menika nggih. Kok ya genah. Dibarai Pak Sigit. Menika dipun racik wonten dinten ingkang sepisanan Inggih. ingkang kalebet dina Tri Hari Suci. Trihari Inggih, Suci Trihari nggih. Suci nggih menika. Ingkang sepisanan dinten Kemis menika. Kemis putih Nggih, nggih. urut-urutanipun kados pundi? Menika dipun ruwini kalian prastawa Minggu Palem. Oh, Minggu Palem. Palem. Oh, sing arak-arakan godhong palem nika. Inggih, nggih. Nika Gusti Yesus kasubya-subya dening para warga wonten ing Yerusalem. Nggih. Gusti nitih kuldi lajeng dipun subya-subya mawi menika ron palem lan ugi ron-ron sanesipun. Nggih. Ora usah nggo tulit-tulit. Durung ana montor tulit-tulit biyen ya. Mbok pilih batik badhe ngendika monggo Pak Sigit pun. Badhe ngendika napa? Nggih. Kok gak dina Minggu do nggawa palem niku le kepripun? Dinten Minggu menika sampun dipun cawisaken para kadang ing Nasrani kawandasa dinten anggenipun cecawis badhe dumugi ing dinten Minggu Palem. Yo do arak-arakan nganggo palem. Terus Oh, Pak Budi, Nggih, nggih. le cecawis menika kawandasa dinten menika dipun isi kanthi menapa menika? Ya. Menika kawiwitan saking Rebo Awu. Rebo Awu. Rebo Awu menika ing taun menika tanggal 23 Maret. Kok 23 Februari. 18 Februari. Mon, Mas, apa? Wong menika meh sareng Oh, kalian nggih. kalian pas poso para kadang-kadang Oh nggih, Muslim. laras. Iya, ta? Laras nggih, laras malah menika. Kula malah kesupen menika malah. Nah, karang pun Nek Rebo muni ora tekan. pun sakmutawis mboten sinau. Rebo Awu menika para warga Kristiani dateng gereja lajeng dipun wonten palarapanipun menika dipun oles-olesi awu. Nggih. Menika pinangka tandha nek awake dhewe iki pinangka titah sing asor. Lan besok dadi rawurunga dadi lebu meneh. Inggih. Ngaten menika. Menika langsung njuk do diteruske poso. Poso, nggih, poso. Poso. Nggih dipun lajengaken. Dawane pirang dina niku? Menika sejatosipun siam namung kadunungan saking kalih dinten. Rebo Awu Nggih. kalian Jumat Adi utawi Jumat Agung kala wingi menika. Nggih. Nah, nanging saged ugi para warga Kristiani ndamel adicara siam menika ingkang langkung awrat. Ugi saged ngaten ngaten menika. nggih. Nggih. Lajeng sadangunipun sekawan dasa dinten menika para warga Kristiani kasuwun ngisi bab-bab rohani inggih dedonga ugi kegiatan renungan lajeng sedekah lan maneka warni Kok ana sing kae muni nyirik-nyirik kae inggih pripun niku? menika sesirik contonipun kula senengipun ngrokok kados anggenipun kula ngrokok sedinten telas sebungkus umpaminipun. Nggih. Sebungkus iki isi 10. Nah nggih. Umpaminipun kula saged ngirangi saking setunggal bungkus lajeng kirang namung setengah bungkus. Berarti ngirit 5. Inggih. Nggih. Tegesipun Nggih. meper Meper hawa hawa nepsu. Inggih. Wah, ora ketuk rada kecut bola. Nggih. Biasane udat-udat kok njuk ora. Inggih. Wonten ingkang sesirik sarem. Hmm. Wonten ingkang sesirik
sekul wonten ingkang maneka wani. Karemenan ingkang dipun uja padatanipun lajeng dipun peper wonten ing mriki. Nek ngoten yo ngirit kuwi, padha karo ngirit kuwi. Inggih, Menika ngemu raos kados pundi Pak Budi? supados kita menika saged anggenipun gesang menika radi ngemuti kaprihatosanipun sesami. Oh, Lajeng kados pundi wong wingi ki aku ngrokok entek sebungkus saiki kok kari setengah bungkus sing ragat setengah bungkus ki nang endi? Nggo apa? Nggo apa? Lajeng Apa dicelengi? ngaten menika lajeng kula celengi wonten papan ingkang sampun dipun paringaken saking pasamuan suci Aku genah kae ngarani kotak amal kotak APP. Sing rupane ijo kae. leres mangken nggih leres menika lah menika wonten ingkang sesirik wos menika biasanipun setengah kilo jadi dipun liwet lajeng saderengipun dipun pususi beras menika dipun kirangi Dikurangi. Nggih. Aku lah ngertos Nggih, karepe. nggih. Dadi ngirit kuwi nggih pengiritane ora nggo apa-apa ning Nggih. dicelengi lumantar kotak njuk Nggih. sesuk arep dikanggo bantu inggih nggo dana inggih leres tak sikit Sing dibantu sinten niku? menika nggih sakathahing tiyang ingkang nandhang kacintrakan Oh ngaten. nggih menika saged tiyang nanging ugi saged wewangunan mbok bilih wonten ingkang griya radi risak menika saged dipun usulaken supados dipun tambal dipun damel langkung. Nggih, matur nuwun Pak Nggih, Budi. nggih. Iki rame banget ya. Nggih, nggih. Ning mesine Pak Budi iki sing midhangetaken kathah. Nggih, Mbok nggih. disenggol jajal Namun diaruh-aruh. saderengipun dipun Nggih, senggol Bapak nggih, Budi nggih. karena wekdal menika Nggih. kasuwun priwara Oh rumiyin. nggih, nggih. nggih, nggih. Sak menika Engko kasih bar dek pariwara karo dalu disenggoli, ya. mangke sak sampunipun priwara pun lajengaken Nggih, malih Pak. monggo priwara. Lagi ngapain sih? Serius banget. Ini loh, ada lowongan pekerjaan ke luar negeri, syaratnya tuh gampang banget. Tahu nggak gajinya? Sampai 30 juta loh. Tapi kok nama perusahaannya kayak aneh ya? Aku cari informasinya juga nggak ada tuh. Waduh, hati-hati tuh. Jangan-jangan modus tindak pidana perdagangan orang. Hah? Perdagangan orang? Iya, tindak pidana perdagangan orang atau TPPO adalah tindakan perekrutan dengan ancaman dan kekerasan dengan tujuan eksploitasi yang melanggar hak asasi manusia. Modus yang digunakan juga beragam loh, mulai dari penipuan online, iming-iming gaji tinggi, tawaran beasiswa, sampai modus pernikahan. Waduh, bahaya banget ya. Nah, tapi ada beberapa tips nih yang bisa dilakukan untuk terhindar dari TPPO. Yang pertama, mencurigai lowongan kerja yang disebarkan akun pribadi. Terus yang kedua, kamu bisa tuh mengecek legalitas dan alamat perusahaan yang membuka lowongan kerja. Terus yang ketiga, mewaspadai iming-iming gaji tinggi dengan syarat mudah. Yang keempat, mempelajari hak dan kewajiban pekerja sebelum memutuskan mencari kerja di luar negeri. Nah yang terakhir nih, kamu jangan takut buat lapor kepada pihak berwajib jika mencurigai adanya tindak yang mengarah pada perdagangan orang. Yuk bersama, kita awasi dan cegah tindak pidana perdagangan orang di sekitar kita. Pesan ini disampaikan oleh pemerintah Provinsi Jawa Tengah. Mama, nih lihat gambarku bagus kan, Ma? Ih, adek, udah sana main sendiri dulu. Mama lagi pilih-pilih baju buat lebaran nanti. Udah sana. Papa, bagus kan gambarku? Randi, kamu dengerin nggak kata mama tadi? Hah? Sana main sendiri. Aku butuh didengar. Mama, Papa, tolong perhatikan aku. Anak yang kurang perhatian dan kasih sayang orang tua biasanya cenderung mengalami berbagai masalah kesehatan, baik fisik maupun mental.
Letakkan gadgetmu, perhatikan anakmu. Jangan sia-siakan usia emas mereka. Mereka adalah penerusmu di masa depan. Mama, Papa, tolong perhatikan aku. Duh, piye iki? Lu, ora ana abang ora ana ijo kok gembeng sampean. Nopo, Bu? Nopo? Cerita sama Bapak. Iki lho, Pak. Ibu dapat surat somasi. Loh, kok iso to, Bu? Ibu dilaporkan pihak berwajib karena mencemarkan nama baik di medsos. Piye iki, Pak? Iyalah, Bu. Lain kali bijaklah dalam bermedsos. Nek koyo ngene iki, keluarga juga toh yang susah. Media sosial adalah sebutan media online di mana para penggunanya bisa dengan mudah berpartisipasi atau berbagi dan menciptakan konten isi. Media sosial sendiri merupakan media online yang memberikan kemudahan bagi para penggunanya untuk melakukan interaksi sosial secara online. Masyarakat dapat berkomunikasi dan berbagi momen. Namun, dari berbagai kemudahan tersebut, tentunya juga harus diiringi dengan tetap bijak menggunakan media sosial. Karena medsosmu, harimaumu. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh 96.8 FM LPPL Radio Gemilang, Jendela Musik dan Informasi. Gemilang. Ngaturaken agunging panuwun nggih dhateng para sutresna ingkang dalu menika sampun kepareng nyawiji kalian kula lan para kadang ingkang wonten ing dalu menika nderek mangayu bagya utawi pengetan dinten Paskah. Langkung-langkung Bapak Supraja Hadi nggih ingkang dalu menika ugi sampun kepareng nyawiji menika Bapak siki nuwun Bapak Supraja nggih. Yudan. Nggih. Pilih wonten kadang sanes sing sampun kepareng nyawiji Bapak Sigit. Iki urut wae ya. Kula nggih ngaturaken sugeng dalu, sugeng midhangetaken saha sugeng Paskah nggih. Nggih. Katur Bapak Antonius Budiarjo. Sambi rembe menika. Wonten sambi rembe. Pakem nggih. Pakem. Iki ora tau telat iki. Lajeng Ibu Eni Jatmika wonten ing Sawangan. Gading Sari nggih. Saking Gading nggih. Lajeng Bapak tak urutke nggih. Nggih. Bapak saka Pak Pras. Pak Pras iki Pak bekas tentara Kopassus pensiunan Kopassus ingkang lenggah wonten ing Jagan. Nggih. Dalu Pak Pras propisiat panjenengan anggenipun mimpin para paraga, para panawung krida wiwit saking wiwitan ngantos dumugi perayaan Paskah wonten ing Gereja Ndiangan menika diparingi sukses. Amin. Bapak Edi wonten ing Klodran, Pak Lasio, Pak Rehadi, Pak Jumino, Mbah Gino, lajeng Pak Mujiarto. Inggih. Pak Mujiarto ngaturake sugeng dalu sugeng Paskah. Sakmenika sampun sehat nggih. Mugi-mugi sampun sehat. Saka sethithik. Wong lara iki tekane makbru ning lelunga kok sethithik. Lajeng Bapak Bendot, Pak Yanto iki putra-putra saking Swargi Simbah Dalang Tinggal Jaya Kandar nggih. Jaya Kandar. Dalang kondang jaman semanten nggih ngaturaken sugeng dalu sugeng midhangetaken. Lajeng sapa meneh ngrata Pak Kamto, Pak Utuh nggih. Lajeng ngaler dumugi Pandansari Pak
kancaku ki bapakne Aan. Ngaturaken sugeng dalu. Monggo panjenengan ingkang nerasaken kirim-kirim. Inggih matur nuwun Pak Sigit. Kepareng kula badhe kintun-kintun singgol-singgol taminipun para pangening warga Kristiani, para rama ingkang pinarak lenggah wonten ing Pasturan Muntilan. Inggih menika Rama Mardi Santoso ingkang pinangka pangarsa paroki. Inggih. Lajeng Rama Sarju, Rama Rumanto lan ugi Rama Danang kula ngaturaken sugeng Paskah lan mugi tansah pinaringan kawilujengan, karaharjan lan kabegjan. Mboten kasupen kula ugi ngaturaken sugeng Paskah katur Dewan Stasi Ngawen. Bapak Saptandyo ugi para kadang sutresna sanesipun ingkang nyengkuyung wonten ing prastawa Gati Riagung Paskah. Ingkang kala wingi nglaksani tugas minangka pasio Bapak sinten? Ingkang pasio menika kadunungan saking lare anem Pak. Ngaten. Generasi penerus. Nggih generasi pasio menika nggih. Dados sak menika ingkang sepuh cekap mangestuni lan lenggah lajeng dipun paragani kalian para kadang anem. Nggih. Kanton Tutwuri Handayani. Garis miring regenerasi. Generasi. Leres Pak Sigit. Sepuh menika rak minghan Tutwuri Handayani karo Hambiyayani. Sepuh lah ya ming gerek nyawang ya, Mbah. Nggih. Ngono Jenengipun wis sepuh ki kari pendongan. Wong nek kon ngendika ya wis ra cetha. Ngendika ra cetha. Apa meneh kok nganti manem Bromo. Selenco. Wis selenco ya Mbak Tik ya. Lajeng sinten malih Pak? Menika saking para pangarsa warga lingkungan. Wonten Ngawen menika kadunungan saking 11 lingkungan gangsal wilayah. Nggih menika gangsal wilayah. Nggih lajeng kula ugi ngaturaken sugeng Paskah katur para pangarsa lingkungan ing Santo Emmanuel Ngawen, ugi para pangarsa warga Kristiani ing gangsal wilayah ing Stasi Emmanuel Ngawen. Sugeng Paskah, andum karaharjan lan kabegjan. Karena kathahipun mila lajeng boten dipun sebat asma setunggal mbaka setunggal ngaten nggih. Niki wis semanten Mbah Tek ya kirim-kirim. Dikirim-kirim Mbah. Nggih. Kadang kula ing Gempal Bapak Suroto, sugeng dalu, sugeng Paskah. Bapak Dani Gunung Sari, sugeng midhangetaken radione disetel lho. Iki malam Selasa. Sugeng Paskah. Terus ngultimatum. Kadang kula ing Koplak Muntilan Pak Tarno. Nglebet RT Koplak. Nggih. Sakidul rumah sakit. Sugeng dalu, sugeng mirengaken. Nggih. Sampun cekap. Lebet Bapak Untung ing Pak Untung. Mboten kantun panjenenganipun ingkang pidalem wonten ing Sedayu. Oh, Mas Faroti. Ngaten menika sok damel lega. Nek ngendika Sekarang yo damel lega ing manah. bakul godhong gandul. Nggih. Inggih para kadang pamidhanget mekaten nggih sawetawis anggenipun sampun kintun-kintun ugi kala wau sekar utawi tembang Mas Kumambang sampun dipun aturaken. Sameneika dipun lajengaken tembang candhaipun nggih tembang Megatruh. Ingkang mbok bilih badhe pun nawiti Bapak Sigit ora ketung rong padha. Mesake neng Pak Budi terus ya kecapean. Notasi nggih. Nggih. Monggo. Wong saparepatan kabeh banjur ngambyo
samyo ngadeg nyirit Gusti disowanake Pilatus banjur nglaporaken sami dakwane kanthi goro. Kalih nggih, Pak. Nggih kalian apa gangsal kok. Nggih ta Pak Budi. Nggih saged nggih. Nggih, Saisa-isane ya. Nggih, nggih. Panjenengan piyambak mas tani sampun Pilatus banjur mangsuli marang Imam Agung iku lan rakyat akeh kang sami ngawasake Gusti Dlongop. Niki kula janjah nggih. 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 Lan bareng mangerti nggih. Nggih, mangerti nggih. Lan bareng mangerti yen Gusti kasuwur ing tlatah Herodes nagri banjur dilembarake lamun marang Herodes kang lagi yen Yerusalem pinujon. Kalih malih Bapak Sikil. Kalih malih nggih. Nggih. Mulane Gusti didangu kanthi kok telesih nggih. Telesih nggih. Nggih. Kudune wulu suku ya. Nggih, kudune nggih.
Saged dipun kantos kanthi runtut Kanthi runtut ngono ya iso ya. saged nih. Nggih, nggih, nggih. Tetembungan warni nanging Gusti datan muwos para imam agung sami lan pro ahli kitab waton. Terus napa ganti iki? Kantun setunggal malih Niki nggih. pun terasaken mangke lajeng dipun jlentrehake kersanipun langkung cetha. Lan mangkene iki kandhane Pilatus kowe masrahke wong iki aku ora melu jare irup ugi endi buktine kang katon. Inggih mekaten nggih para kadang gangsal padha sekar megatruh sampun dipun sekaraken dening kadang kula Bapak Sigit. Kanthi menika murih langkung badhe cethanipun menika samangke badhe pun aturaken menggah suraosing tembang megatruh dening Bapak Budi Yono. Monggo Bapak Budi dipun Mangke rumiyin kula tak nyuwun pirsa Oh nggih. nggih, nggih, monggo. Nggih, monggo. Miturut pekabaran, Nggih. sejarah saha kitab ingkang dipun tampi, ingkang dipun titanipun Sang Kristus Sri Yesus menika badhe dipun salib. Nggih, nggih, nggih. Niku jarene ora mung ijen. Nggih, Ning wong sing disalib ana kalih tiga kaliyan telu Gusti karo menika, Sri nggih. Yesus. Nggih, nggih, Niku nggih. pripun kok Nggih. iso ngoten niku? Mongko miturut menika Sri Yesus ora duwe salah. Nggih. Kok dibarengke karo sing do apa kuwi keju ya? Nggih, Keju nggih. apa apa kuwi? Dados Menika menika pripun? wonten kalih ingkang dipun salib ngrencangi Gusti Yesus anggenipun sinalib menika. Ingkang setunggal ingkang asma Gestas menika ingkang sisih kiwa. sing kiwa nggih. Nggih, nggih. Lajeng ingkang sisih tengen menika Dismas. Sri Yesus sing tengah. Inggih wonten tengah. Nanging ingkang sisih kiwa menika malah nyenyamah kalian Gusti Yesus menika. Nek pancen sira putraning Allah mudhun saka salib. Ngepak nek ngoten. Ngepak menika. Benten ingkang kalian sisih tengen. Oh.
Lan lho, aku ki awake dhewe iki wis salah to. Ya wis sak emper nek awake dhewe iki disalib, dihukum. Ning wong iki ora salah, kok disalib. Menika ingkang sisih tengen ingkang asma Dismas utawi Titus menika nggih. Nggih. Sing siji nglenggana, sing siji malah ngepak. Nggih. Apa karo nek pancen iso tulungono dhewe awakmu menika leres. Nggih. Mila Gusti Yesus ngendika kaliyan ingkang wonten sisih tengen. Dina iki uga siramu bareng karo aku mlebu ing swarga. Ngaten ngendika. Menika pangandikanipun. Nggih. Mongko Gusti Yesus menika cetha ora salah. Wong wonten mriki lak dadi kuya-kuya. Nggih. Ning ingkang wenang paring menapa ingkang ngasta bawat pengadilan menika lak wonten mriki dipun sebataken Pilatus. Nggih. Mongko Pilatus sak sampunipun nyidang. Nyidang. Pradatan agung menika ketoke mboten manggihaken lepat. Mboten nggih lajeng mboten manggihaken lepat. Pramila Pilatus lajeng wijik. Aku dene lak bebas ta niku. Nggih. Nggih. Wijik menika ateges nggih ya iki. Tak serahke marang kowe kabeh. Mergo panci mboten manggihaken lepat. Mergo rakyat sing ngoyak-oyak. Wah menika ndakwa ingkang boten-boten. Ngaten menika. Nggih menika nggih. Pun dados menika dipun dakwa, dipun fitnah warni-warni ingkang dadosaken rakyat menika dipun obong manahipun, dipun obong pokoke disalib, salib. Menika nggih. Oh, wonten pasio menika lajeng wonten salib kanthi. Iya, kata menika. Ngoten nika. Moko bareng wong akeh banget. Menika nyuwun pirsa malih Pak Budi. Mbah Tik. Sri Yesus ki le disalih nang ngendi le disalih? Menika saderengipun dipun salib menika para murid tiyang-tiyang ingkang ngirit Gusti menika ngendhek tiyang ingkang wangsul saking Sabin. Ngirit Gusti tiyang ingkang saking Sabin wau dipun suwun tulungi mikulaken salibe. Oh, ngantos dumugi ing Gunung Kalpari. Gunung Kalpari. Sasampunipun dumugi papan ingkang aran Kalpari, Gusti menika lajeng dipun salib, dipun sedani. Nggih. Nggih, Dipun salib menika sesarengan kaliyan para begal kalih. Nggih, matur nuwun Mbah Tik. Nek ngoten le nyalib niku teng dhuwur gunung nggih. Nggih. Gunung menapa kala wau? Ini Gunung Kalpari utawi Golgota. Golgota Nggih, nggih. Golgota nggih. Mongko salib ki lak ya kayu ya. Nggih. Kayu gedhe dipalang ngoten nggih. Nggih. Niku sing nggawa ya Sri Yesus ki, Mbak. Ngaten menika. Ora digawake wong ngoten mboten. Kala wau sampun dipun andharaken kaliyan Batik wonten tiyang tani ingkang wangsul saking Sabin. Menika Simon saking Kirena. Simon saking Kirena menika dipun peksa kaliyan prajurit Romawi supados nggawake salib menika. Awratipun menika wah madosa-dosa kilogram menika. Nggih. Saking kajeng menapa kula nggih. Kayune ya kayu. Ya, menika nggih. Nek saiki lak ya ming kayu besian ya, enteng ngono lho. Nek biyen kayu atos. Nggih, kayu atos ngaten. Kayu emas. Ngaten nggih. Dados badhe dipun pidana menika mawi salib menika nggih. Nggih. Apa ditemplekke nunggon kayu palang yo ditaleni napa dipaku niku? Menika wonten kalih werni. Inggih menika dipun paku kalian dipun tangsuli supados mboten mremet to Pak. Menika menawi dipun paku mesti badhe sembret ya. Sembret ngaten menika. Iya ditaleni. Yen ngaten Bapak Budi lan Bapak Sigit karena sekaripun menika tesih wonten mijil, mangke bab menapa wigatosipun menika saged dipun sambung. Lajeng menika mijilipun dipun aturaken rumiyin menika Mbah Tik kersanipun. Monggo Mbah Tik. Tembange mijil. Ampun, monggo. Monggo Mbah, monggo. Oh, iki panjenengan Mbah sing nembang. Nggih. Nggih, monggo.
kalih padha. Nggih. Para pamidhanget menika Mbah Tik ingkang sampun badhe ngaturaken tembang mijil kalih padha. Nggih, monggo. Ing dina pisan minggu wanci kang wis wayah katon Mijil ketoprak. gagat rai nawong wadon nane tekan ing pasare yane Gusti gawa wangi-wangi ratus Nggih. ing kono namu watu glinding saking kori dinon bareng samyo mlebu sareyane salirane Gusti tanpi nangge ngrasake iki kabeh samyo bingung. Sekar mijil sampun katur para kadang setir. Wonten WA Lho, nggih. saking sinten Kopi? Inggih, kepareng kula maos rumiyin karena kadang kula menika ingkang sampun kepareng ngintunaken seratanipun lumantar WA menika kadang wah iki pancen sedulurku sing paling tak kangeni nggih. Sinten menika? Sinten? Sugeng dalu para kadang kinasih maca pat Bodronaya. Lumantar swanten ingkang ngrangin estu kathah gina lan manfaate. Kula kirim lewat Mas Sigit kok mboten diwaos. Mas pun ket gasik wau ji. Kan Nek iki ngoten kula wasane. sedulure nganu sedayu matur nuwun nggih Raka Mas Warodin. Nek ingkang maos Pak Budi Yuwono kemawon. Oh nggih, nggih matur nuwun. Nggih. Menika nggih. Saking Bapak Farodin. Matur nuwun sanget. Kula waosaken WA-nipun ngaturaken sugeng Paskah para kadang kinasih sik ngangeni mugi berkah Paskah berkahi kadang kinasih jalari waget ayem tentrem keluargane gampang rezekine panjang yuswane sami rukun bebrayan ingkang sak indenge jagate Nah, menika ingkang sok ndadosaken ngangeni ra menika donganipun menika lho. Donganipun ingkang sanget dipun tunggu-tunggu menika. Wah. Dongane yo gek makbul. Nggih. Matur nuwun sanget Warodin. Matur nuwun sanget. Nah, sak menika pun terasaken malih Bapak Budi. Monggo. Terus estunipun senajan Sri Yesus menika sangat misuwur, mongko sangat dipun kebak pakurmatan wekdal menika. Nanging boten rumaos salah. Ning kok dihukum pidana mongko hakim agungipun menika Pilatus ya ora nemokke salah. Ning kok ya kanthi lega lila menika nglampahi hukuman pidana kanthi dipun pentang dipun salib menika. Menika jarine kok demi nah kados pundi menawa demi sinten nggih menika kagem nebus dosanipun manungsa secara umum menika nggih menika sampun dados
ren tamanipun Gusti ingkang Maha Agung, Gusti badhe manjalma dados manungsa mawi basa ingkang gampil dipun tampi kalian manungsa inggih Gusti menika. Inggih. Menika. Sebab rumiyin menika Gusti paring para nabi paring pangandikan ingkang awujud wewecan, nanging kok umat menika mboten saged nampi basa saking Gusti lumantar para nabi. Angel anggenipun nampi Ora kurang cetha. bahasa Tuhan ngaten menika menika, mboten nggih. saged dipun tampi. Wusana lajeng Gusti menika rawuh iki badhe nebus ugi badhe damel saya sae bangsa Israel menika jaman rumiyin kanthi basa utawi ajaran-ajaranipun kanthi prasaja lan cetha ewadene. Nggih. Kathah tiyang ingkang saged dereng saged nampi kepara malah ndawahaken raos sengit. Senajan menika dipun salib ngantos seda ning ming pirang jam lajeng dipun kapani nggih dipun kubur anjuk hari ketiga. Dinten ingkang kaping 3 kok ngungu. Napa tutupe watu gedhe iso nglimpang lajeng kok ora sida-sida. Wungu mongko ana malaikat loro. Nggih. Malaikat iki nganggo dengan nganggo suwi-suwi. Nggih. Kok teka lajeng napa wungu ngoten. Nggih. Nalika semanten sing nunggani wong wedok-wedok malah wedi. Wedi lajeng ingkang malaikat menika dawuh. Nggih. Dikabarke nang murid-muride Sri Yesus. Ane susah wong. tekan dalan ati menika ragu. Lajeng kadosipun Sri Yesus nemoni nggih teng perjalanan. Niku dos pundi niku? Menika wonten prastawa tiyang ingkang lumampah wonten ing Maus. Nggih wonten ing Maus. Wonten murid kalih ingkang sami rerembagan. Lajeng tiyang kalih menika dipun sarengi kalian tiyang kala wau ingkang kalih kala wau dipun slamur. Mboten nginten menawi menika Gusti Yesus ingkang nyartani. Nggih, ngaten. Satemah lajeng pinarak wonten tiyang dalipun tiyang kalih menika sasampun ngaten kembul bojana. Piantun kalih saweg enget. Oh, iki sing barengi mau. Nggih Gusti Yesus ngaten menika. Gusti lajeng musna. Ngaten menika. Lajeng menika prastawa menika asung pakabaran kabar gembira. Nggih. Kabar sukacita, kabar bungah, tumrap para umat-umat ingkang percaya. Ngaten menika. Ha nek wingi menika teng papan pangibadah kula ngertose liwat gereja Ndiangan. Nggih. Gereja Bunda Maria Penolong Abadi. Niku wong-wong Kristiani sami wonten mlebet gereja. Sami merayakan. Lah kok njaba ki sing jaga werna-werna. Nggih. Ana saka sektor kepolisian. Ana saka Hansip. Nggih. Juk menika sing kathah malah saka anggota Banser. Nggih. Menika lajeng dipun etang-etang, oh nek ngono nang bumi Nuswantara kuwi ing antaraning warga negara sing kapitayane ora padha, kuwi ngakoni nek ora padha. Nggih ta? Aku Muslim. Kamu Kristen. Ning kita saudara. Ngene ta? Awak dhewe do seduluran. Senadyan beda penemune, beda kapitayane. Lah ngaten to. Tapi kasunyatan dipun tandai sing banter melu njaga. Nggih. Iki lak wujud kerukunan bermasyarakat senadyan agamane
Beda. Inggih, inggih, Kok apik ta aku ngono. Nggih. Kok ya malah orang rusui ning malah melu jaga ketentremane. Menika wonten ing wiwit saking hari pertama menika. Nggih. Kemis putih. Nggih. Lajeng Jumat Adi. nggih. Tekan malam Minggu Nggih. hari kebangkitan. Napa hari Sabtu Sepi utawi Vigili Paskah. Vigili. Vigili apa Vigili? Seratanipun Vigili. Vigili le maca Vigili wonten ingkang ngantos esuk perayaan Inggih. Paskah menika. Wah, baru malah bar. Mbah Teng mbok pilih badhe ngendika kok sikit. Gek malam Minggu kae lak do nang gereja to. Kok ana banser barang kae do njaga. Nggih ngetingalaken para kadang menika nderek mangayu bagya. Njagi wontenipun katentremaning salebeting ibadah kurban budana Ekaristi Paskah. Inggih. Mboten namung Paskah merdos wiwit dintenipun Minggu Palem. Kemis Putih dumugi Jumat Agung lan Paskah. Menika ngetingalaken bilih kerukunanipun kita sami. Nggih. Oh, matur nuwun. Mbah Teng mila karena piyai sepuh menika malah langkung pono. Wah, inggih. Wah, iso ngrasake. Kalau mangsanipun senajan namung kendel kemawon namung kasunyatan menika jingleng. Nggih. Jingleng mawon kaya Mas Fahrudin. Nah, Mas Fahrudin iki jingleng radio menika dipun cantelke. Oh, nggih. Inggih. Cantelke langsung kiambak. Panjenenganipun menika sambi senengane lak nyerat. Sambi nyerat-nyerat tarian ngaten sinambi mirengaken. Mila lajeng kanca-kanca menika lecuk ngapalke kae juragane parian. Juragane parian nggih. Matur nuwun. Tesih wonten sekar menapa malih Mbah Tek? Mijil nggih, mijil isih nggih. Mbok pilih mangke rateng sawetawis. Menawi sekar namung setunggal padha kemawon bapa sikit. Mangke lajeng dudutanipun kemawon. Mijil sing kari dhewe nggih. Nggih. Dudutan biasane kari dhewe. Nggih, monggo. Akeh banget mijile. Nah. Iki sing mijil nggih. Nggih. Tapi nggih. Apa udu? Oh sanes mboten mijil menika. Udu mijil ya. Ingkang wonten mriku kemawon. Mijil iki mau ditop iki nggih. Nggih. 8, 9, 10, 14. Kleopas ngarani. Nah, ngantos dumugi 3 dosa menika. Oh, Nah, ingkang padha pungkasan kemawon Bapak sikit. Oh, nggih. malah 3 dosa sekawan dosa setunggal. Oh. Tak cobi nggih. Weh lah. Oh, Pak. Menika pinten niku? Sekawan dosa 3. Nggih. Nggih. An Gusti kasengkake ming warga pramurid katon banjur do sujud ana ing ngersane samya bali menyang Yerusalem lega jroning ati
Kados menika kanthi Tri Ari Suci menika senajan purwakane menika nganti jemaat menika nganti do mrebes mili. Nggih. Do nangis. Kaya-kaya ki kok iso melu ngrasake. Nanging tundhonipun ngantos dumugi dinten ingkang urut 3 ingkang pungkasan ingkang dipun wastani dinten Wungu Dalem utawi dinten Paskah menika para jemaat menika ngraosaken bilih pengorbananipun Sri Yesus menika panci wis dadi garis. Pancen kudu dumadi. Nggih. Dumadi mboten ming asal-asalan menika mengku karsa. Bilih ingkang Maha Kuwaos menika badhe nebus dosa-dosa ingkang sampun dipun lampahi dening manungsa. Menika. Mila para jemaat Kristiani anggenipun nampi prastawa menika lajeng dipun raosaken kanthi kebak raos gambira. Kebak raos sukacita. Nggih, sukacita karena wis dikurbani, direwangi rekoso lan sengsara dening Sri Yesus menika. Ngaten dadi do seneng. Nanging ora mung cukup seneng tok. Ning ana tindak lanjutipun ta menika. Nggih. Dadi sepisan nuladani Sri Yesus nalika miji para rasul. Sikile para rasul. Ha sikile iki mbuh korengen mbuh ora ora ketok kok ten niku. Ning diwijiki dilapi. Dilapi diresiki dikosoki nganti resik kanthi niat ben resik ora ming seremonial mboten. Pancen diniati menika para jemaat menika nuladani. Senadyan awak dhewe iki kepinterane njolo langit. Sugihe kaya apa? Sugih banget. Sugihe Ora kena diukur. Kaya arep madan-madani Nabi Sulaiman. Nggih. Ning tumrap wong cilik sing sak ngisore awak dhewe kudu linandhesan andaping asor menika kudu mbangun suasana bebrayan pesrawungan kanthi kebak aji ingajenan. Daya dinayan bantu binantu lan sak piturutipun. Supaya apa? Supaya urip nang donya kuwi kebak kesejahteraan ki apa? Karaharjan lan kemakmuran sing bisa dirasake bareng-bareng. Nah, Pak Budi wonten dudutan. Monggo. Pesan-pesan terakhir. Kanthi wungunipun Sang Kristus saking seda menika sedaya murid bingah. Lah, warisan dalem menika ugi kabingahan lan katentreman. Boten bondo donya. Nanging warisanipun katentreman. Ingkang dipun ugemi kalian para pendherekipun. Andum karaharjan, kabegjan, katentreman, welas asih, tresna mring pepadha. Mekaten nggih para sutrasena, giaran arum dalu menika ingkang kala wau sampun dipun aturaken babagan nderek mahargya dinten Paskah. Kasunyatan sasampunipun dipun aturaken menapa menggah pangertosan tumrap Paskah menika saestu mugi-mugi ing pangajap saged dados sawetawis tambahing pangertosan saha kepara saged dadosaken suka gumureng penggalih. Ngaten nggih Bu Bukit. Semanten mbok bilih tasih wonten bab-bab ingkang kok kapenggalih kirang trep menika saestu awit winatesing pangertosan tumrap kula lan para kadang anggenipun ngaturaken kanthi menika namung nyuwun lumuntur ringsih pangaksama lan
Salajengipun ing pangajap mugi-mugi saged pinanggih malih wonten giaran candhaipun karana winatesing wekdal arum dalu tumuli pepengkeran kalian panjenengan sedaya lumantar Sekar Pangkur. Prakadang lan prasutrasna winatesing wekdal maca nanggih pinupos kya nyuwun mungkur nglanggana gunging lepat wicara sastra basa lan unggah-ungguh nyuwun gunging pangaksama antuk wilasaning Gusti. Cekal semanten para sutresna budaya giaran arum dalu ing wekdal menika kula lan para kadang ingkang ngayahi karya minta pamit mugi saged pinanggih malih wonten ing giaran candhaipun. Budaya Jawa muga-muga bisa tansah lana kepara saya ngrembaka macapat bisa tansah ngawiyat. Nuwun, nuwun, matur nuwun.